Iya nduk. Daya-daya jumeneng. Bariki ngundang padha sapa kabeh. Yo, bar beksan siji engko sapa? Nduk. Darmini. Aku percaya nek joget iki do sregep-sregep. Tenan kok. Semene-mene iki semangate, samu barang semangat. Nyambut gawe semangat. Nyambut gawe semangat. Mangan semangat. Sarwa semangat ya, Mas. Roh duit saya semangat. Iya nduk, Rindi. Jan. Ngambali atur candhaipun. Kunjuk panjenenganipun para pinesepuh, para tamu. Langkung-langkung ingkang sampun kapiji saking kadang pramuladi. Kepareng dipun suwuni donga ing mengkugati panjenenganipun Raka Mas Dolo. Sak klawangsa. Lumantar beksan tayub kadherekaken para-para ingkang piniji minangka jejangkeping pangkelarih utawi pangarih sedaya wilangan wonten nem mugi handadosaken suka renaning penggalih minangka panglarih panjenenganipun Bapak Satir oke Mbah Yano saking Gemblak tasih kirang setunggal Mbah So monggo.
guya-guyu Eya Rama lara kilir kilar komeng komenge janur lara kilir kilar komeng komenge janur popos gedhe raja popos gedhe raja dasar bagus sugih kaya lagones lor kilir kilor gombang gombange janur lor kilir kilor gombang gombange janur sarkara matu gemae sarkara matu gemae ngaku joko iyo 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 ya mas ya mas Surabayan kok mledek wae jajal pisan kok dredeg wae ngono iya ngono kaya ngene rasane nangka kurang lagi dicampur gula kepiye martine kaya ngene wong nandhang tresna rina wangi atoning mata aduh aduh sayang gones ning Semarang beli baju yen ora mbok sayang sirahku ngeluh sinten numpak bejo bayar sekali jas-jasan boten numpak trimo bonteng buri Sitak gading goceng konangan koneng tur yen didenda kenceng mas napa sampeyan boten kujuk numpak sepur madun Purwodadi sempo pengen makmur ayo do makarti Rama Rama ngalor balik idul saiki awor sesuk ra kumpul kisik joon kalong-kalong kurang ngerti gerange angin inggih sembah nuwun